Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki Pak Su gaekno. Iki lho guys, Dek Dinda ki arep kemah. Terus dikon gaekno apa sing nggo tali temali tendo. Wis ngono-ngono kae lho guys, sing mancep ning lemah. Ya suweng utoh ya engko. Oh, alah. Tak laden ya guys, mengguri. Soale nek manakipan ki wis rampung, abene wis meneng, ki mau wis bar tak telening karek ngekeki kuah. Wis dikeki kuah karo mati. Lho, lah kuwahe ndire kak mbok telening pisan? Kuwahe. Mbok aja ngono sayang, telu sik. Telu tengah no. Maksudnya ngene lho. Lah, nek sedeng 6. Kene cok, kene cok. Kayak kuah kok. Kok nek sengelukno. Iya, heeh. Ndang kayak kuah sih. Kae wis meneng iki. Ya ndang sapa sing ngelukno sapa sing diceluk rene. Santen. Sing ngandum gedhe bokonge. Wah, iso. Lah. Kok nyuting. Nah, aku gedhe wetenge, Mas. Gedhe wetenge. Iya. Jeruk ora. Sumuke lelek ya Allah, Mbah. Jeruk Hah? Nggih, keringet kok. Iki pas pasar ini aku operasi ning Padangan. Nggih, niku ae, Mbah. Ya sing pas mati aku ning Surabaya. Nggih, nek sing Pak Edi anak nyunatno niku ya, Mbah. Ayo nggone. Nek sing sepasar Iza iki sing beleh Pak Binuri lek, sing beleh wedhus e. Jenengan pas teng Padangan. Operasi, Mbah Suhar pas operasi. Lah nek sing bagian aku budal ning Surabaya, operasi ning Surabaya. Nggih. Padangan orang ngatasi wis. Ngarone. Wis kono lah lho Mas, meja gitu lah kono. Kan kayak kono wis. Iki ngundang aku. Nek iki iso. Nggih, entuke ngundang iki diparingi sehat lho, Mbah. Iya. Alhamdulillah. Sing nyuting barang yo. Walah nggih, Mbah. Penting, Mbah. Sing tukang nyuting yo diparingi sehat terus wis. Alhamdulillah kok. Aku tandur sor tower ya, Mbah. Tandur sor tower. Bandung ini lah nanti kejadian udah dilaksanani ya jangan-jangan. Nggih. Nek wis dilaksanani ku ya sik. Nggih, pun plong nek dihajat iki ngono kuwi, Mbah. Wis. Ngene nek ngen-ngene wis 8 dino. Oh iya. Ya mbok piye kudu dedan. Nggih. Nggih, ngentosi danane. Oh iya ini apik. Iya, kerasa kayak ngono tuh. Walah. Alah, memilih pari tadi berjalan atau Lowo. Ya. Bakir pun jatuh. Yo. Kok peran kabeh le. Mbok kukur-kukur raim mbok. Jaluk ya, nek mbok bagi yo gelem meh, Mas. Nek gak mbok turai yo gak apa-apa. Wetenge kok ngene mbok kon mangan ae, Mas. Hah? Yudi lek walu ya. Aku lagi ngerti jongo entahne yo nengku yo rasane yo. Kuwi iso buntel apa ora lek iki. Buntel rek pola merek kaya ngono ku lho. Aku ki yo untuk dia aku ki ngapet. Nggih, Mbah, gak pinuk iki, Mbah. Rasane klemon ki yo
Pak Ju, iki. Iki. Gen nawar kae nganu, kresek nganu apa? Berkate sik engko anggek iki. Ben dede dhewe. Lah iya. Yudi nek apa buntel lek ngono koyo prau layar. Alah klirik engko nek mbayani ke sosote. Duh, mak telu tok. Ono segene. Ajange maksudnya, gak kurang. Lah, oh. Urung sih wong ajange urung kabeh kok. Gak pareng. Ora pareng, Sa. Iya. Wis alhamdulillah, guys, acarane wis rampung. Iki wis karek resik-resik. Isah-isah nyapu. Sing ngaji yo cek apa do jagungan. Sing ngaji cek do jagungan, guys. Dek Isa, iki lah apa kuwi kudunge kakak rimbung ngono lah apa? Senene kakak engko belekno neh. Belekno neh. Lho. Wis Dok, iki lho jaluk Dok kudunge, Dok. Cek do jagungan guys. Rame nih. Kon Dek, balekno Dek. Pak Su nuruti penjelukane anak wedok. Kan ceritane iki kok nek wis bar numpuk apa ya guys, numpuk berkas-berkas sing pramuka Garuda kuwi kan kok langsung kemah. Hari Senin sesuk kuwi tes. Suruh mungkin testing ngono lho. Nek saiki nek ngarani apa dhisik gak paham. Iki mangkane minggu mangki gak leren guys, gak istirahat dindangi minggu panggah ning sekolahan. Do latihan masang tenda sing nggo kemah iku lho. Do latihan kuwi sak rombongan ngono. Terus mantuke mau jam piro? Jam 2:30. Aku mantuk tandur mang dhek yo mantuk. Lah terus leren sedilu salat asar sampai gak mam apa wektune gak nuntut mangkat les. Mantuke magrib les matematika kuwi. Sampai lah ya din jerene iki minggu-minggu tapi kok ya dina-dina ora tau ning omah. Wong dinjemno lemah kok ngisik ngantek koyo pipine penyanyi, Mas. Lho sesuk ya dimencep ning lemah kok seneng keringetem sak jagung-jagung. Mantep. Apa nih? Wis ini. Tayenge geno sesuk lho dincep-cepno kok. Kuwi engko nek wis bar tak kon nggo mulih neh, kena nggo keler tandur. Lumayan papat juga, guys. Nggo keler. Yes, di padakno Pak Sumeng panjangnya terus digeraji, sing enek sing gak padha lurus geraji. Ini papat dipadakno. Laten biyen ini kon. Tapi Dinda ngorok wis kewesel bar isak langsung plengkeng ya betahe.
Ngene omong bae Kong. Kong gak duwe wesi yo Kong. Nggo apa? Nggo nganu kemah lho Kong. Pak ayo kesel guys. Pak Suki teko ke Tegal. Teko mbaon ku mau. Terus enek telepon kon delok sapi. Tenan guys delok anding cepu ngono lho, anding daerah cepu. Delalae tekan omah entek magrib mripate klebon iber-iber ora nggo helm. Wong adoh niku dhek yo gak helman, teh gontrek jare. Wong yo matuk surup kan iber-ibere akeh. Diparani adoh-adoh yo gak jodoh guys, gak dadi. Dadine yo urung rezekine ya. Anu sumuke ora mumbuh piye pe udan paling Bapak. Sumuk kok ngene. Bismillah guys, mangkat tandur ngene Mbah Dok nggih. Iki budal padang-padangan ae soalé nembaon peteng-petengan iki yo dalane. Tandur. Tandur. Tandur ngene Mbah Dok. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau aku tak janji acara tandur Mbah Dok Mbah. Ayo. Cek ganjur. Kalau tadi gitu. Tadi ini Maryam ya. Yen ngomah emang prai sitok prai kabeh ya. Gak wonge masak. Kowe gak nggo keler. Iku? Iya lho, alate yang gawa. Lah ya. Adik. Turu ah? Tuh, mentel. Sarapan aja. Sarapan. Iki urung seberapa ya, iki dalane garing. Nek embut ngono kae walah. Jane iki ya nek nggo motor dhewe iki ya penak langsung ber ngono ya iso. Kan dalane garing. Gesek gak embut. Tapi nek embut yo walah mletre. Lah ya kok lare yo. Adine sakmono gotekno sakmono kok. Sapa? Pinten nek sikile yo gayo-gayo. Mae kok. Tin lare kowe Lho, lha piye? Nek gak goncekno ki. Lah yo. Lah padha ae nek aku mek median dhuwure yo padha, cara aku sing goncekno lah iki lho. Yo malah gaya-gaya ngisor. Lah aku motor ki nek gak wekku dhewe gak roh surtenane, setirane piye ngono piye yo. Kandhane yo ora. Lah median lah yo ngono, anggere tak kon goncekno motorku yo ora kok motorku dhewe yo. Roh selae ngono yo. Gak padha ae. Mbak Tin kae iso apa ora tau ning dalan elek kae. Lho. Lah kan ora ndak tau ning baon-baon ngene iki wong. Numpak motor dari mbek. Lho iya nek numpak motor kan dalan halus ya Mbak beda. Kok dibangane aku. Nek dhewean ki aku lah yo iya ae. Nol. Heeh, ora ketang mbos sikile duwo-duwo ngene kan Pembaun kae sekono pas ngane iki lah. Cukup kok gege tangan. Berarti nek kontak iki ora ba. Jak bluron, alhamdulillah wis tekan guys, tapi dalane mbiyen kan ora kene iki yo guys. Keterak banjir. Ilang kabeh dalane. Kluweh Mbah Dok e. Kluweh patang wit mawut. Gek enek tersisa satu pun pokoknya deret-deret banjir. Kalau berangkang koyo ngono. Mbak Tin ngajak bluron lho malah. Gak iso serandalan. Nah, aku ya malah cepet ya wong terjang. Cepet teh. Aku lho atuh mah Iya lho. Ora nek muter ya sing nek motor muter, sing mlaku ya terjang rene. terserah yo nganu gak bingung nek jarang. Lah ki engko nek mulai karek bluron. Ya. Lah ya sawahe Mbah Dok nang alah. Ngakek ngene kok dibonangi ya. Alah. Ngene
kok nibo nangi. Dalan iki mbiyen iki kono kae iki. Lah iki lho kluwahe Mbah Dok, ya Allah sing pinggir kali entek niki ngene Mbah Dok. Pangan kali, ya Allah, lha iki meh teko gubuk lho. Sampeyan piye selamat ora gubuk iki nek karek gawi ngono iki. Alah. Alah, wong ya tanah-tanah perhutani ya guys, masih yo di nganu banjir ora wong kene butuhe yo nggarap. Pangan banjir ayo wis. Bismillah. Ya. Ya. Munggah gunung, munggah gunung. Aduh. Iya iki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Wah, lalah iki kalong sak embuh lho. Iki Pak Juwe dadak gawe galeng anyar iki lho. Galeng. Gak mbok unggahno neh kong banyune garing iki, Kong. Lho, Mbah Kong urung rene ya? Walah, Mbah Kong urung rene ya, urung budal berarti. Alah. Lah jere ndek iki sesuk nang diunggahno neh ya ora apa-apa, ngono tandure kon dhuwur kok. Ayo. Banyu, iki banyu dingin wekku. Resik. Ya Allah. Apa? Alate lah sik opo. Tak sira iki sendok. Walah, Pak aku sing gawe nodinda. Kuwi wesi-wesi gede papat. Kuwi nggo kemah ndek bengi. Jeluk Mbah Dok to. Mbah ya ndek iki wis latihan paling bar tes iki lho. Saiki wis do tes. Iya. Tes Anu. Latihan gawe omah kemah ngono kuwi lho, tenda. Kemarin iki sadus. Oh alah. Wis mulai iki. Kan iki Patang kedok iki engko. Pak Eko ngono. Urung gelem balik iki. Nah, cek pengen ngene. Iya iki Pak Eko yo ape pulang pergi gak yo. Iya. Ya Allah. sing sapa kuwi? Aja ngono andu. Anake. Pak Eko ngono dingano yo. Iki gawa ya. Iki gawa gawa lah. Wis ben ngono aku. Kan kuwi mang lho Mbak urung mari tenan ndek lican apa teng ya. Cantengen. Apa kula dop apa Mbak batanas niku lho metu. Apa pentingan? Oh, plentingen. Ala nek ning pondok ki yo ngono kuwi wis wajar. Gudiken ngono iki jerene ora gudiken malah ora ngono. Ora jodoh. Iya. Batang kotak ki sing anu sing ondok ombu yo ngisor iki, Dik. Karo kae to. Cilik kae. Lah ombu-ombu yo. Lah sakmene bani. Kae sing cilik kae sak unduran nek paling nek 5. Mbah Kong tek yo urung anek rene yo. Jare penang dibanyoni isuk. Alah wong Mbah Kong ndak wis tangi mah. Wes aku sing anu mas tangi kok Ndek kok. Tapi ki paling kok kon ngiwangi nggowo apa ngono kuwi lho. Mbah. Makane kon nggowo. Iki ta hijak nyemek-nyemek. Aku ndek nane nonjok ning Halah, padha jempolanku koyo ngene iki yo gara-gara yo garing dienggo sepak bola kenek kok. Iki borongan 1,5 juta ki kene njaluk 2 juta. Perkarane yo nonjok. Garing. Lah iki borong entuk adean. Lah nek urung enek udan kan yo gak enek wong tandur, Bu. Prei kabeh tetep Dulur lek pakini. Lah tapi perkara kene udan ki ndekne Alah iya, kembang kates akeh dienggo apa? Mek lah. Make ndek iki yo njupuk sak kresek kae mbah ape diolah sok apan. Lah ndi ora nek duwe sapi. Iya.
Mbang kates jupuk ilang mbah tok niki lho mek sak kresek. Kok ngene kok. Woe. Iya lek ngalah. Kembange. Dawa. Iki sak unduran nih paling. Pokoke kok ini. Oh, HP iki dhewe-dhewe nggonku nek nggonku gak bingung aku nggon ora iso. Lah ya kae iki rombongan koyo ngono iki gak jaraki. Ndingi tak iki kalau separo, cek separo. Hah? Ya iya tak iki kalau separo iki. Rombongan iki nemplek dhuwurne urip iki ya. Wong ora garu bayine kagungan ndingi garune. Iki gak ketok kabeh iki piye iki? Iya, mulane hati-hati. Mana aku sampai keselen ngungkungi sing kedoan misar kata kata. Intine ora dianu, ora di. Oh, mripate diung nginceng rono gak sing ngadu ora roh. Sing ngadu gak ketok. Ya menitane. Mbok ngisor rek enek abang terus enek ongkone menitan ora? Oh, gak. Gak. Ora to. Ora urus kok kenek mang. Lah wong iki ketok iki. Lah iki ketok tapi kan ora video. Lah wong iki obah. Ya tapi kan menitane enek ora tulisane ongko ngisor kuwi. Gak enak. Ya kita senahne. Sing abang kuwi. Ya anak menitane ngisor rek tulisane video. Blenik putih kuwi ya. Ya. Wes. Tapi anak abane terus mlaku menitane ongkone mlaku ki wis video. Ndek mawe genah saiki gak malah gelem. Lah berarti yo tutulne. Lah itu malah wonge mandek kabeh kok. Iya. Tutulne rene. Wes ngono kok. Alah lah ya wong jirangka lah ya. Wes guys, wis menek kuwi lah ya kameramen kok bingung wong iki. Alah iya wong ora tahu gawe ngene iki kon nunggoni ngene kaya bingung. Ora usah tunggoni. Lah kok gledak iku. Engko setel nang tinggal. Engko usul ya. Ya. Walah bolone do prei terus tak jak iki maneh. Aku ya beneran kok maune wong telu kok iki. Untuk bolo 5. Ini untuk bolo 5 ya guys. Bolone 5. Sing rombongane kan do prei kayak nek banyu, ngenteni banyu. Maaf ya guys, iki di singkur dibokongi. Soalnya mundure yang ngepasi rene. Dibokongi.
Ya kok nek mbok leh ngisor kono ya kumanan banyu. Lah kok kene wis bar. Kene wis bar kok kom leh. Leh rono lah kok piye sing kono kene banyune. Yes, alhamdulillah. Winae digorono, Yan? Kok dijupuk doke. Winae digorono. Winae kok dijupuk doke. Iki nang iki kelet. Wes. Loro. Sik. Eh. Guys, aku dilanjut nih yuk guys. Alhamdulillah guys, baru jam 7:30 wis entuk telung kedok, 1, 2, 3. Wis entuk 3 kotak 3 kedok guys. Karek sak kedok iki. Santai. Aku paling jam piro? Jam 9 ngene wis rampung. Iki arep do leren sarapan. Ayo sarapan sih. Cek nganu tulung keler gawano. Aku tak ijo sih. Lho, kae mae wis nyiapi banyu. Wis kae ijo. Alah nek sikil wis ben ngene lho lah. Mau nyemplung neh kok. Kok kecek ning kali ngono malah. Lho pe do ning kali sik ah. Pipis ah. Aku pipis sak temokku. Pipis sak temok yo. Lah banyune Yan? Banyu mbok gorene, Dok? Lho. Lho. Ora wong tak edekno keler ku mang wis kok. Wis digomeke kok. Layak men kok gak enak ning kono. Lha kuwi apa? Ayo sarapan sik ya, dimasakno Dok ya boleh, Mang. Ya soto kuwi rek jerembakan gawe tak gawa. Digawakno soto. Buka Iyan. Tak tambahi Buka Iyan. Yo tambah dhewe sak jam. Kita itu mas jagung yo gawakno pun. Enak iki lemak. Walah. Wis tambahi guys. Oh lagi agar-agar Rica-rica. Terus apa iki soto, tapi soto santen. Kayak jajane kerupuk, perkerupukan segejagung lah, sembarang kalir enak kabeh. Saya mangan. Di sarapan. Kok kayak pecah bareng gawak nutuan ta? nang kurang. Oh, alah iya ya. Sambele mbak sak papinya sungguh dari kula sunang anu su sambel. Sik kameroku tak kayak gini. Ada madang, ada dibukai. Adane kula subuka. Oke, sarapan guys. Sikile rek kok ngene jane ora koyo dijuk ning kali ya. Iya. Enteng. Wong aku jurna. Penjegur neh kok. Peteng iki. Su sambele buka. Nek maten atik yo nganu apa? Kilo redup ae nek maten. Kok ijo bae. Ki
paling jam 8-an. Ngono lho nggih. Iya. Iya. Saiki yo kurang nek kongkong iki nek kongkong. Pingko nggo cuci anu. Cuci mulut. Oh iya ya. Mulutku tak cuci sik kok. Mangan jadi cuci sik mulute. Terus saya sambelnya urung dibuka paling itu. Sambel. Lho, Sambel tutup. Kak tutupannya ya kok nek penggo ngene. Lalere kok. Gak metu. apa? Gak metu. Ning kali mosok ora metu. Apa? Ya Allah. Ndi ana jange yan? Nang Sambelnya boleh buka nek wih, soto. anak soto, anak Rita. Sambelnya Karek sampean. Mang tek gak nggowo es ya, Dok? Emang nggo esok. Kowe nang ngakon aku ora nggowo. Walah. Aku yo lali butuhku nggowo sak banyu dingin kuwi wek kuwi ana. Ndi? Lho, wong Kalau sak kutil mesti. alah gede, Bu. Wong laktor kae tak gawakno toh. Ngiwangi nggowo banyu ndang kurang mikirku. Gede. Gede go Wis gak terus pale anas. bisa kalian. Mengko kurang ngono mikirku. Wong yo kok omah yo terus teko kene mang. Kapan mbak apa kowe, Win? Ambil. Betul. Oh, ini dia belinya. Belum. Ya iya. Paling yo Kita anyes anyes. Antelas. Wis sekon jagung diingi paling yo turah yo Yan. Diingi nek tuku 10 ek korek. Terus dikek ning kulkas. Masa dikek kulkas ojo nek dikek kulkas 5 nang. Iya yo, Bu. Antelas ae kuwi. Gak paling gak kulkas. Bu. Jagung bilang tinggal. Gak apa. Serot aku jagung. Campur ta. Kok nek pembulan aneh ya? Iya. Lah pe apa ora nimbal kok. Iya iya. Turut-turut sing kene. Wis aku mulai ya. Wah, aku ora lesu piye. Saiki mangan sambel kek ae. Jagung cek sita kok Soto nengko. Lah lha soto ning ko. Bawakan. Deraten. Pokoke jagung cek sita kapan lho. Aku sok patek seneng ya. Ning omah Kok lah campur gak aja, enak. Ndek ngira Ning omah sing seneng malah bojoku. macam-macam duluan pokok jagung. Anu apa? Sambelnya Lah iwake dikek ning freezerku ya. Lah Mbah Dok ki lali apa ora dok iwak iki kok. mana gak mau banyak aku bubuk ae. Ini kan kowe apa njiko apa nih? Cakar. Aku dagang kok ora cakar. Lho alah. Enake ceker. Favorit tak cakar. Ndas. Aku yo Jadi kae entuk seneng balungan ibu ning ngono kae. Yo goleki balungan dikene sumur. Cakar suwiwi niku dikene sumur. Goleki layak meneh. Nek ibu gagak itu. Ora digagahi Lah tenan. semute aki Ngomong dedakno lemah rek. Roe wis awan kok e. Wah, coba cekare aku. Lha kerupuk edakno kono men kesinduk. Sarapan, Guys? Karo Ricah dhisik. Senang tak goni. Kemangine lah apik-apike ludung-ludung. Mak Eko kok ape mek dong atas lali ngono mulih. Ngono parake. Yang tindem ya? Lho. Yang tindem nih, sik aku tak mek 50 sik ngene wis, ndang. Bayaran, Guys. 60.000 jam 10. Kowe sing 100 sing gandeng ambek. Iya. Ya gawe yan. Ya. Ngono.
Engko sing 10 Maryam sing tukang ngider sing 10 kuwi engko. Go kene lho Yan, sak kene lho Yan. Lah ndek kowe. Menek teles. Lho. Lah nek sampean duwe 30.000 ngono malah menak. Yo gak nggo duwenya. Iya duwe nang omah ae. Lho, aku kok mbok kon ngider ngono. Nggon Mbak Narik banyu. Lah ya kok narik banyu yo. Iya. Ya nggo nganu yo. Oh, wis bayar 10.000. Iya. Gak pindu to. Sing anu larek modok iki, Dok. Kacar ora? Ngono genah. Oh alah jam 10, guys. Bayaran swidak 65.000. Wis nang mangan neh. Sotone nang digado. Kon mangan to? Lah ya Lah kene do kecek ning kali kok. Do gopak ning kali walah ora tau ning kali. Syuting ning kon anu mangke. Sendoke tak isah nenek iki Pak Dian mbah. Alhamdulillah guys wis bar mam. Kowe menggonceng mbek Jam 10 mangan pindho. Iya. Ayo. Lah kelere. Ayae kita pulang. Iki grembes iki gak mbok tutupi kok gak. Gak ini sithik-sithik. sandale sapa? Kelere tak gawene Mbah. Sing nggo sandal abang sapa? Bang, dari sapa iki? Sandal abang Pak Emak Eko. Kan kene sik lah jenis. Kelere. Yan. Yan. Iki cek. Kudu tandur ning ginteng ngono. Yan. Pak Emak Eko ki lho tasem. Sandal. Wong iku rak bareng kowe nggo motor. Aku tak dhisik, Mbah Dok, iwangi nggawa apa iso ora kuwi? He? Wong aku yang grembyong ngene. Alah gendoyo HP mlaku kok malah mangan dhisik. Piye iki, Mang? Tak malah gendoyo. Deko wecek ning kene iki, guys, Mang. Gopak do sendepoh. Lah yo yo. Untung kok enek banyu. Pokoknya ngene dhewe diurusi lho. Grup lemah gemulai iki. Grupe dhewe. Jagungnya sapa, Yan? Mosok enak wis. Lah mang ora ndang mbok kon wis kadung teko kene kon rono neh. Lah ya kok nek nggone mae urung enak ku mangkok. Iki mang suke nang ndi anu. Mesine ya? Kuwi gak wekku, wis wekku. Lah sing sitok endi? Wekku iki tak dikobelkan Win. Iya maksudnya sing Urang sitok wek dhewe. kok gak secilik wek wae. Maem. Mbah. Ora enak. Nang kono kuwi lho mang ning galengan kono mang lho mang tak. Sik Mbah Dok bengok Yan, kelere kawate Yan. Kong, kawate Mbah Dok, Kong. Kawate kurang. Kurang siji ning galengan jere. Kon nitik Mbah Dok dhewe. Sing kawate sapa? Mbah Dok. Iki wek sapa? Cilik wekku. Lah iya kon nitik Mbah Dok. Bismillah ya Allah, Gusti ya Allah. Kawate lek kurang sitok. Mbah mang seneng kene mah tak cep-cepno. Mbah ning endang ning kulon kono. Sing cilik mang ketoke ning kene lho. Lah iya. Goleki lek. Titik pokoke Dok. Nek gak ning kidul lor kono. Yo wis teko kene iki mang. Ya, Sandalku mah sapa sing gawa? kae tanu dia di tas Mak Dian. Lah kan nawor engko. Iso apa ora Yan? Mbah Kong kepe nyelamatkan meseme. Iki wis nek ngene. Endi? Endi? Wah lah ya, bla didak-idak kuwi apa? Ya ora ketara Wes. Walah ning kono rek. Ora diwarak ya. Heeh. Ya. Wes, pulang, guys. Desih karo Mbak Maryam ki jalan kaki, sing telu nggawa motor. Engko desih blancang kene. Sing nggawa motor kan muter. Mbak Maryam ki janda lho, guys. Mbok menawa tak tawak-tawakno ya, Yam. Kayak dagangan ae. Lho, ya emang dagangan kok, Yam. Iki tak sponsorno mbok menawa
ndang payu ya kok. Ndang entuk gathukan ae. Wong dipek wong ya moh Maryam ya angel kok. Lah iya. Dipek wong mari ya urung gelem kok. Ngono kuwi ngene lho Yam. Piye guys ngono lho Yam. Ndang medhep rene. Lho. Olah guyu. Walah iya. Wes sing pemotor ndang doang ya aku tak mlaku. Wah, yo kene iki tang dhisik nih mlaku. Wis ngene ya guys, kontennya sesuk dilanjut neh. Matur suwun sangat dumateng family online semuanya dimanapun panjenengan berada. Sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Yam. Dadah.